Niki pun kula siapke pitakone nggih, Pak. Nggih. Jenengan lahir teng Suriname nggih? Nggih. Nggih. Terus tahun pinten kelingan mboten? Kula lahir tahun 83. Teng Suriname nggih? Nggih. 83. 1983. Lahire? Nggih. Mboten niku kan paling anu, nggih Bos sakniki umure pun 84 nggih. Masuk mlebet nggih, mlebet. Oh, oke, nggih. Terus teng pundi? Teng desa pundi Suriname? Teng Hampton Court. Hampton Court niku bawah pundi? New Nikeri. Oh, Nikeri berarti kulon nggih. Terus napa sih jenengan kelingan perkara Suriname? Sik jenengan kelingan napa nih? Nggih wong kula teng mriku nggih tesih alit nggih. Oh, nggih. Kelingan kula nggih namung sekolah. Nggih. Mlampah terus sinian kan derengan kendaraan kados saniki. Oh, oke. Terus sekolah teng pundi? Dan Saint Felix School. Teng Nikeri. Nggih. Oke. Saint Felix School. Saint Felix School. Umur pinten jenengan teko teng Indonesia riyen? 10 tahun setengah. Sih. Nggih, tesih nganu, tesih ayu. Nggih. Nggih. Senam tesih ayu. Nggih. Selare. Terus pas mlaku numpak kapal, Nggih. niku jenengan teng jero kapal kelingan napa mawon? Sik dikelingin napa mawon? Nek saking Nikeri, Nggih. ajeng teng Stad niku Nggih. numpak kapal Perika semalam. Oke. Sedalu. Teng anu, teng Paramaribo. Nggih. Saking Nikeri ke Paramaribo sedalu. Oh, Nggih, suwi. Perika niku. Nggih, nggih. Kapale. Terus saking Paramaribo, Dugi Paramaribo ngenjing. nggih. Sontene berangkat Nggih. numpak kapal Langkuas. Langkuas nggih. Sik kelingan teng jero kapal niku jenengan napa mawon? Ana wong pira terus napa niku budal jam pinten Nek jame kula mboten ngerti, sore cuman nggih. kula munggah niku terus kula bagian tengah. Oh, teng tengah. Tengah. Eh, Kurencange kathah nggih Kathah, kirang tiyang pinten tiyang niku mboten ngertos, mboten cuman ngerti nggih. turun niku adundas ngaten niku dalam satu baris niku 5-5. Oh. Dadi adundas. Oh, adu arep nggih, Nggih. nggih, nggih, nggih. Mengke sing sak gang umpamane niki adundas ngeten Nggih. nggih. Terus gang melih mriku nggih adu ndas melih. Oh. Kula umpamane kalih nanang adu sikil. Nggih. Terus kula kalih bapak adu sirah ngoten. Nggone papane niku nggih turu nggih iso. Saged Saged, ilem oke, nggih sak nggih. tiyang senunggal. Amin. Nggih. Nggih. Iki memang ngene, memang hilang. Ora apa-apa ya. Terus kanu napa niku jenengan budal kali sinten? Nggih kalih mae, mbae, balanang, mbah wedok, paman kula sedaya. Oh. Wong pinten keluargane jenengan? Mbah kula, mbah lanang, mbah wedok, Nggih. terus mak kula, Nggih. rayi kula. Terus paman kula gadah yoga kalih bayi senunggal. Paman kula simen. Mbae nanang. Oh, oke, nggih. Namine saminge niku tesih bayi abang, Oh, nembe gitu. umur bulan. Terus Terus kalian paman kula siman kiambakan sing setri niku nggih karena sing setri niku mboten angsal tumut mriki kalih tiyang sepuhe, nggih. budal mriki piyambak. Oh. Kok kendel niku. Nggih. Nggih, nggih. Terus nganu, napa niku mampir teng pundi mawon kapale? Kapale Kalingane? namung mampir teng Kapstad. Nganu Cape Town, nganu South Africa, nggih Afrika Nggih. Selatan. Mboten mampir teng nganu Nederland bareng. Mboten, Langsung mriki teng Langsung. Semarang napa Jakarta? mboten. Langsung saking Kapstad niku nginep dalu ngisi bahan bakar kalih Mendetoyo. Nggih. Teng mriku Nggih. langsung budal melet langsung Teluk Bayur. Oh, nggih berarti Teluk Bayur niku Jakarta nggih. Oh mboten Padang. Oh, Padang. Nggih. Oh, langsung ke Padang toh? Nggih. Oke. Nih, terus niki anu. Apakah hal yang diceritakan orang tua Anda tentang masalah jenengan bareng kali wong tua mboten to teng kapal niku? Mboten nggih? Sarang. Sareng nggih. Sarang. Cerita napa mawon teng jero kapal niku? wong tua Nggih niku? mboten enten critane napa-napa nggih. Wae mendel mawon nggih umpamane anu kesang munggah Nggih. golek jagong ndelok laut ngoten mawon. Nggih.
Mboten diceritani nganu napa pun ning Indonesia piye kahanane mboten ngerti nggih. Mboten enten. Terus sangu napa mawon niku ceritane riyen? Mboten enten sangu napa-napa. Mboten sangu, mboten nggawa emas, nggawa napa. Oh nggih, enten segede Sangu-sangu nggih urip teng mriki to. Nggih. Tapi barang niku kan mboten di enten betawa napa-napa niku kan teng kotak kan di teng barang nggih menawi. Nggih. Oke. Mboten mriku nggih mangan nggih mboten ngerti masak mboten ngerti langsung ngoten mawon. Sedinten ping 3 langsunge. Teng anu kapal niku. Kapal. Oke. Umpamane isuk niki langsunge kentang. Kali wedang teh ngoten. Terus mengke siang sekul. Oh. Terus pas dugi riki jenengan niku kepun mapan teng mriki nggih to? Nggih. Kali wong tuane jenengan terus esuk cerita-cerita tentang perkara Suriname mboten cerita. Mboten tau nggih. Mboten Sok cerita tentang anu niku nggih. Oke. Terus nek anu napa tasih kalingan mboten tembang-tembang Suriname, terus panganan-panganan Suriname. Kula sakniki nek tembange Suriname niku kula pun supe. Nggih. Kados semuanya kan mriki umpamane sekolah kan Indonesia Raya. Nggih. Terus mulai Suriname kan Suriname strum ya. Kau kalingan itu ya. Rina ya. Iya ta. Biasa. Terus naik panganan, Mbak. Panganan Suriname kalian apa? Panganan Suriname niku sing teng mriku nek teng kene kan sing terkenal kan makanan India niku pleng-pleng. Pleng-pleng nggih sih, roti pleng-pleng. nggih. Tengah isine gudeg. Nggih. Kentang. Nggih. Terus rotine gepeng nika to terus digulung kene nika to. Mboten gulung bunder ngoten mawon. Nggih bunder to mungkin mangan kok di kanu dicuwili. Nggih kan nggih. Pleng-pleng ya pleng-pleng. Terus kentang nek tiyang mriku namine alu. Nggih. Napa? Kentang. Alu. Kentang niku alu. Kentang es alu. Potato es alu. Alu. India. Jenengan tesih anu, pun mboten kelingan nggih basa-basa Suriname Seranan Tongo ngoten. Taki-taki. Taki-taki tesih gede-gede. Oke, fawaka ngoten niku gitu. Basa Belanda niku nggih setunggal kali nggih tesih kemutan. Oke, nggih. Terus nek teng Tonggar niki wonten mboten nganu monumen apa barang-barang sing saking Suriname sik disimpen teng mriki gitu. Teng Tonggar. Enten namun kanton napa niku ya? Enten piring putih ngoten niku tinggal entah pinten niku nggih tunggile dibawa betani yoga kula. Oh, nggih. Ning jaman senian gawa nggih. Nggih. Suriname. Terus nek sik misale monumen teng Tonggar niku mboten wonten nggih. Mboten wonten. Mboten wonten nggih. Oke. Terus napa sik jenengan rasake nalika teko teng Indonesia niku rasane bali ning omah apa ning nganu napa teko ning nggon sik anyar sik jenengan rasake? Nalika dugi saking Padang mriki niku manggon teng Bedeng. Bedeng nggih. Bedeng niku los gedheke pring. Nggih. Kamare niku nggih menawi 4 meter persegi lah. Nggih, nggih. Sukane amben ngoten nggih disukani napa nek omah papan apa sih nek cara Suriname pelur nang kene apa ngarane omah papan biyen panggung ya Panggung nggih. Terus niku rasane jenengan teko ning nggon anyar apa rumangsa bali ning asale ngoten. Mboten nenten sing sekeco niku wong alang-alange teng waktu mlebet teng Bedeng niku sukute alang-alang niku semanten lho terus alang-alang pokoke niku dideki omah ngoten mawon dadi mlebet mriku ndambabati ngresiki pawone niku semeter setengah lah. Terus jenengan tesih alit to nggih dugi 10 tahun to nggih. Nggih. Dadi ora gedheke pring. Bedenge niku nggih gedheke pring, pawone nggih gedheke pring. Yeah. She came here still as 10 years old, so I didn't have a feeling about this. Yeah. But this question. Okay. 10 years. Mriki niki alas dedekan sing dinggeni sakniki niki.
Maybe it's Nggih niku lho family. Ya, ya. nggone omahe Sumini iku. Ku jalan. Macamnya oke. Iya, sing kon didoli karo Sumini ku lho, Nek Mbak Sina. jenengan nami lengkapnya dan family names Kula nggih name Legim, legim family name dan non. family names jeneng keluarga jenenge bapak napa sih Bang? Nek bapak kula wong mama kula niku pegatan kali bapak kula, Oh. kula tesih dalam kandungan 3 wulan. Oh, dadi mboten disukani family names ya. Mboten. Nek bapak kula namine Gangsa Rajiman. Oh, his parents divorced at he still a 7-year-old, so then didn't give the family name. Yeah. But his father, the name is Rajiman. Rajiman. Rajiman, ya. R-A Radijiman. Rajiman. Rajiman, gitu. Rajiman, Nggih, gitu. Rajiman. Sik jenengan rasake sakniki, rasane dadi wong Jawa, wong Suriname napa wong Sumatera? Nggih wong Sumatera. Sumatera. It's good. Sedherek kula kathah teng Suriname. Nggih. Rayi kula kalih mak sing sakniki niku wonten 12. Oh. Gitu. Nggih. Pun nate nuweni niki. Dereng, tapi hubungan tesih. Tesih lewat telepon. Telepon. Jenengan nate mriko dereng? Dereng. Dereng. Oh nggih. Ya. Yeah. It's good. Teng Holland sing kathah. Oh. Rayi ponakan kula nak teng Holland Nggih. nyambut damel kira teng pundi nggih, mboten anu. Namine Orlando. Orlando. Manggon teng pundi? Holande mboten ngerti teng Amsterdam napa teng Rotterdam napa Kirangan. The Hague. Dereng ngerti. Oke. Who was Orlando? Sinten Orlando? Orlando. Orlando. Who was this? Grandchildren putu nggih. Putu napa ponakan? Ponakan. Oh, ponakan. Ponakan niku Anak apa? adik. Ayo. Son of his brother, sister Okay, and he lives in Blanda. in Belanda. The name is Orlando. Yeah. Maybe it's interesting to know where the original land was that they were taken to in here in Tonga. The original land where the first family came. Oh, okay. Yeah. Riyen sepisanan teko teng mriki niku teng pundi? Dipapake teng pundi, Bu? Teng Bedeng. Nggih, panggone teng Mungkin pundi? mriku niku. Oh, only here, not far from Ngen here. Ya. omah-omah nggone ku lho nggone Ari ku lho. Turute nggone Ari nggon saiki nganu apa? Nganu gas ku lho. Sampai teko kono, pinggir kono. Oke. You recording ta? Yeah, I'm done. Yeah. Okay. Yeah. If possible, we can go later. Uh-huh. Yeah.